Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare kelas tunggal? Mugi sedaya tansah pinaring saras nggih. Monggo dinten menika pasinaonipun nggih menika ngemati wacan ing kaca sekawan kang nggadhahi irah-irahan utawa judul nggih menika Kahanan Wanabaka ing Pesisir Surabaya Lor. Monggo dibuka pakete piyambak-piyambak nggih. Lajeng diwaos, sakmantune diwaos, monggo nyemak tembung-tembung sing angel ing wacan Kahanan Wanabaka ing Pesisir Surabaya Lor. Nggih. Monggo dicatet nggih tenggene bukune piyambak-piyambak pun ngantos ditulis tenggene paket. Niki kula namung maringi tengeran kira-kira tembung-tembung sing angel sing pundi. Monggo nomor setunggal kahanan. Kahanan menika nggadhahi teges keadaan. Monggo dicatet teng bukune piyambak-piyambak. Keadaan. Lajeng nomor kalih nggih menika wana. Wana niku tegese hutan. Dadi nek sampean katutan rek desa Wanaayu, berarti hutan niku hutan sing apik, hutan sing ayu. Sampun dicatet? Monggo diterusaken ing wacan. Kathah tembung-tembung sing angel sing sekirane sampeyan niku dereng mangertos. Pun paragraf setunggal. Monggo disimak udakara. Udakara menika tegese sekitar. Lajeng nomor kalih nggih menika kaperang. Kaperang niku tegese terbagi. Sampun? Menawi sampun, monggo dipirsani baris ketiga. Nggih, wonten tlatah. Tlatah ing basa Indonesia tegese tempat. Utawa letak. Sampun? Yen sampun monggo dipirsani malih diwastani. Diwastani menika nggih sami kalih napa? Disebut. Teng mriku teng buku pakete sampean bek nek ana kelas sampean sing ngoret-ngoret, niku pun sampean terusaken. Tapi sampean tulis mawon teng buku tulis. Nggih pun diterusaken dicontoh dioret-oret tambah gak karu-karuan mangke bukune. Lajeng terusane nika tempurane. Dadi tempurane kali lamong. Tempurane menika bertemunya. Sakmantunipun tempurane wonten wigati. Wigati menika tegese penting. Nggih. Sampinge wigati wonten tumrap. Nggadhahi teges kepada utawa untuk. Nek teng mriki cocoke untuk Kota Surabaya. Teng mriki teng paket kula niki tulisane nelayan nggih. Tapi wonten sing ngene teng paket lintune niku wonten sing tulisane misaya mina. Misaya mina niku sami kalian nelayan. Nggih. Sampun? Lajeng diterusaken. Nah, teng mriki wonten nglestantunake. Menawi teng paket kula nglestantunake niki nggadhahi teges melestarikan. Tapi utawa nanging wonten teng paket lintune sing sampun nglestarekake nggih. Niki kersane sami nggih. Lajeng monggo dipirsani paragraf kaping kalih. Wonten tuwuh. Tuwuh niku tegese tumbuh. Pinggire tuwuh wonten ing sadawane. Sadawane niku tegese basa Indonesia sepanjang. Sampun dicatet? Nggih, monggo dicatet.
Yen sampun monggo diterusaken teng kene paragraf kaping 3. Wonten tembung peksi. Peksi menika basa Indonesiae burung. Nggih. Sampun langsung diterusaken teng kene. Nah, menika paragraf sekawan insyaallah mboten wonten sing angel. Tapi yen sampean bingung wonten sing miturut sampean to menurut sampean niku ibu nggih monggo tanglet nggih teng Bu Sandra. Monggo dipirsani paragraf gangsal. Tuntutan pembangunan ndadekake penyebab kahanan wana baka ing pesisir Surabaya Lor sansaya. Sansaya kuwi padha ambek basa Indonesiae semakin nguwatirake niku mengkhawatirkan. Yen wonten teng bukune sampeyan niku tulisan mutawatiri niku sami nggih tegese mengkhawatirkan. Pun lanjut nggih monggo diterusaken ing baris sing meh terakhir. Kawigaten. Kawigaten menika tegese perhatian. Merga Surabaya Lor sansaya semakin mengalami penurunan, maka membutuhkan perhatian kang tumemen. Teng mriki pun kula tulis tumemen mriko tegese serius. Nggih. Sampun samenika tembung-tembung angel ing wacan kahanan wana baka ing pesisir Surabaya Lor. Monggo disinaoni bareng-bareng. Insyaallah mangke minggu ngajeng utawa pertemuan sakteruse kula adakaken kuis. Nggih. Niku jenengan sinaoni, jenengan apalaken kersane saged maos wacan kahanan wana baka ing pesisir Surabaya Lor lan ngertos. Kok misale sampean niku maca tok gak ngerti tembung-tembunge sing angel iki tegese apa, nggih percuma. Masalahe mboten ngertos tegese utawa artine. Ngoten nggih? Nggih. Pokoke disinaoni mangke kula nenakake utawa kula adakake kuis. Nggih, disiapaken mawon pun supe dicatet teng ngene bukune piyambak-piyambak. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.